ngene iki sok mamane iso dadi kaya Pak Ketua ngono mesti penak. Duit akeh, anak buah ayu-ayu, mangan opo, pengen opo keturutan. Wah. Duh, penak Woi ketua, kene yo. Tul ibas dalimin kok meneng wae. Nggih, siap pripun Ndoro Dalimin. Rene, pijeti aku. Tak warai trike carane dadi wong sugih iki kepiye. Rene. Emang dadi wong sugih ki anten trike to Ndoro. Kok jenengan kan sugih ora ketulungan wisan. Ya bener omonganmu. Aku ini memang keturunannya wong kalong melarat. Mboten melarat Ndoro, tapi konglomerat. Bener omonganmu. Wajar to wong sugih salah omong. Pokoknya wong sugih iki bener salah tetep bener ya. Tapi kula niku heran Ndoro. Jenengan kan sugih, mobil pirang-pirang. Tapi kok nyuwun sewu lho niki Ndoro nggih. Kok wajah jenengan kok besik-sik elik ngoten niku lho. Lho, kowe iki piye to? Wong sugih iki ra mergo didelok saka raine. Wong sugih kuwi delok saka dompete. Itu. Bagus resik awake ning ora ndek duit, gopo? Lah saiki kowe ngerti dhewe, aku lho nak ngitungi duitku iki ora nggo hataan iki ora tak timbangi. Aku duitku kintalan. Kilonan wes gopo. Nggih kula niku percaya Ndoro, nak jenengan niku saged tumbas desa niku sak kabehane. Ya mulane kowe kuwi kan ya ora rono rugine melu aku. Gitu. Bayaranmu pira per bulan? Akeh to. Nggih lumayan kathah Bos Min. Bayaran kula niku 5 juta. Derek jenengan niku. Lah ya 5 juta lah ya cukup ge nguriti keluargamu. Tak kurang tak tambahi. Nggih nek diarani cukup nggih cukup-cukup kan Ndoro. Kula niku tasih nyekolahke bocah-bocah kalih. Nggih to? Tasih golek sampingan liyane niku. Aja golek sampingan. Hancur martabatku jadi bos Dalimin, ya toh? Sesuk sasi ngarep tak undhaki 10 juta. Gelem toh? Nggih purun to Ndoro. Kula alhamdulillah gaji kula gundhake 10 juta kali Bos Dalimin. Lah ngomong-ngomong dek 10 juta wis tak ngerti rung. Arung te gambare rene tak lungguh tak orai. Rene. Nggih dereng to Bos Min. Kula niku saumur-umur paling kuatah niku 5 juta. Niku mawon saking jenengan bayarannya. Wah ya nak urung ora usah. Aku kuatir yen awakmu kaget, stroke, repot aku misalkan anak bojomu kok. Wis 5 juta wae ya. Lah pancen wedhus tenan, sebulane go romong tok gedabrus omongane. Lah iki kon rasa omong Ampun ketua.